cek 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 dicobi tes halo halo tes tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan sinartan pamuji harja rayu mugi katur ing ngarsanipun para rawuh sedaya. Ing ngarsanipun para pepundhen, para widi sepuh aji sepuh ingkang sampun poneng pamawas kiblating panembah miwah lebda ing pitutur ingkang pantes kawula bedeni. Panjenipun para pangembat jejeking adil miwah bebener ingkang tansah marsudi dhumateng tata tentreming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Panjenipun para alim, para ulama ingkang rinten lawan dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu bagya mulya. Para traing sutresna budaya adiluhung ingkang tansah anggung mamardi mardawaning budaya luhur sumrambah dhumateng panjenenganipun para rawuh kakung saha putri ingkang tansah sengsem marsudi dhumateng luhuring budi ingkang pantes sinudarsana. Puji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang hamur paningrat ingkang hanggung tumiyung hamayung sagung dumadi mahanana kawilujengan ing sedanipun. Lakuning swasana rumamating wancing rahina punika kawula ingkang piniji hamayaken panglucitaning pemanahipun Bapa Sukimin Ibu Parti ingkang dingin ngaturaken pambagya wilujeng rawuhipun para tamu sinedahan. Sinartan ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng panjenenganipun para rawuh ingkang sampun kepareng hangestreni pahargyan ing wanci siang kalenggan menika.
Kaniki panjenenganipun Bapa Sukimen sekawan garwa sampun kepareng badhe ana tepi darmaning asepuh Hang Raket Sekar Cepaka Mulya Mahargya Suta. Hamiwa siwi Atmaja putrinipun ingkang asesilih Kusumaning Ayu Rara Imelda Ayu Nurjana ingkang badhe jinatukrami kalian Bagus Ahmad Nur Koles Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Tino Ibu Waryanti ingkang mijil saking lingkungan Kepuh Beneran Mangunarjo. Rangkening tata cara ijab kabul paningkang putra sampun kalaman kala wingi mapan wonten ing wisma pawihan menika kalajengaken kadhapuk adicara ing siang menika nggih wisudan putra temanten Sarimbit. Ingkang menika kawula ingkang kepareng ngaturaken urut roncaning adicara ingkang sampun rinancang rinaket dening para lebda paran-paraning adicara ing wanci siang kalan menika. Kanthi adicara angga sepindhah mijilipun pengantin putri saking Sasana Mayangarum dhumateng Sasana Baleasri ingkang ing mangke badhe kakanthi panjenenganipun Ibu Hajah Karti saha panjenenganipun Ibu Tarmi. Adicara angka dwi sinebat adicara angka kalih miyosipun pengantin kakung saking wisma Palerman kinanti manjing sasana pawiwahan. Adicara angka tri sebat adicara angka 3 nggih adicara pasrah penampining putra temanten kakung bodine mangke pasrah badhe kasalira panjenenganipun Bapak Sularto minangka sulesarya saking panjenenganipun Bapak Tino ingkang badhe tinampi panjenenganipun Bapak Haji Kasino minangka sulesaripun ingkang Hamengkukati. Adicara angka catur sinebat adicara angka sekawan nggih adicara panggihing putra temanten Sarimbit ingkang ing mangke badhe kasalira dene tetuwangga ingkang sampun pinilih. Para tamu parenggah ingkang satuh bagya mulya, adicara salajengipun badhe kawula aturaken dawah wingking anrantu saksuwing gending Santi Mulya Kindelak Sri Narapati. Para rawuh kakung saputri kang satulur ing pundi. Niki awit sampun wonten panjawi saking paran para pilih. Ponang Atmaja ingkang winiwaha anggenipun rasuk busana Hang Laswadana. Sampun paripurna ingkang menika mugi kunjuk ing ngarsanipun Ibu Hajah Kartisa panjenenganipun Ibu Tarmi mugi keparo hanganti suwanipun putra temanten putri saking Sasana Mayangarum dhumateng Sasana Baleasri.
para tamu pindha Sri Nalendra Garini saking keng prodasih kang samya sumiwi pihak ngarsa tangkepe wuri lamun to Cinandra tansah angambar ambar kadaning puspa warna. Binarung swaraning pradonga keplok imbal angedase sura arebut irama Umireng tindak ironis sang pengantin putri saking tepas panginanti manjing sasana rinega kabeh panjenenganipun Ibu Hajah Karti saha panjenenganipun Ibu Tarpi. Pengantin putri tuwis prapteng dewasaning jiwa dasar wanodya kang anggung dadya tetuladaning para dasih ing madyaning bebrayan agung mempring puja puji dhumateng Gusti ingkang murbeng dumadi mila pengantin putri tansah pinayungan ing salawasing boten hantu para katon wingit pasmone temasri pengantin putri nyenyu wong wadane tajem polatane mantep penggali dasar mustikaning pawianat panjenenganipun Bapa Sukimin kang musdawak marang reng kautaman lan kasusilan panjenenganipun para tamu kawistara putra temanten putri sampun prapteng wonten ing sangajenging sasana rinengga tumunten putra temanten putri badhe kalenggahaken wonten ing sasana minulya Anratu adicara salajengipun
tamu parenggah ingkang satulur ing budi kawistara putra temanten sampun lenggah anggur rarasing dampar rinenggo den apit patah sakembaran ingkang tansah sabekta ing karya tanggaping cipta sigra angutus Cundaka ngaturi rawuhipun putra temanten kakung kawula nuwun dhumateng panjenenganipun Bapa Sularto ingkang minangka sardulaning para narabudaya saking Kepuh Beneran Mangunarja mugi keparenga hanganti putra temanten kakung malebet madyaning pawehan kalajengaken pasrah ingkang badhe tinampi panjenenganipun Bapa Haji Kasino ingkang punika kunjuk ing ngarsanipun Bapa Haji Kasino mugi keparenga sameta wonten papan ingkang sampun sameta badhe jinanjaran panjenenganipun Bapa Amin Solikin saha panjenenganipun Bapa Satiman wondene panjenenganipun Bapa Sukimin sekalian Ibu mugi keparenga jumeneng wonten sakwingkingipun panjenenganipun Bapa Haji Kasino. Para tamu bijilipun pengantin kakung saking Wisma Palerman dhumateng sasana pawiwan Kabiwalda ungling ladrang wilujeng pelok bareng Pindha sangkaton arsa lenggah tirakil tindakipun pengantin kakung arsa mahasring wisma wiwaha lampahing sapeke ing ngaya para kadang sentana miwah warga Wandawa akarya gawe kang samya mulat andula drekasing risang abagus mangkono gumarenging swaraning pasamuan Yayah Brahmana sayuta arsa ngisep sarining puspita prapteng madyaning pawan Kongyat Kagara sagung rawuh ingkang satuluring budi anrantu saksuwing geding ladrang wilujeng blok bareng pasrah putra temanten kakung badhe kasalira panjenenganipun Bapa Sularto ingkang punika hambuk bilih sampun sawega ingkati siyaga diri wedal saha sasana sawetahipun kula aturaken nuwun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk wonten garsaripun para pepundhen, para pinisepuh, para sepuh, sesepuh ingkang sampun satuhu labda ing pitutur pana ing pamawas. Mungkuring parbah ingkang satuhu kirabekten. Wonten ing ngarsaripun para sarjana sujaning budi, para pangemban, pangembating praja, para satriyaning nagari ingkang mangka dados pandhap
pangayomaning para kalodasih ingkang wirantu sagunging pakurmatan. Kunjuk wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapak Sukimin Sarimbit garwa sagodrah kulawarga ingkang satuhu luhuring budi sumrambahipun sahyaning pratama kakung Sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya. Datan katarumpen kunjuk wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapak Haji Kasino minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sukimin Sarimbit garwa wonten ing laledan Klentreng Taman Sari wewengkon Desa Jepara. Kepareng lumarap atur meyak swasana hangampil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben eca sekecawan pangandikan awit kawula mradhapa minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Tino Sarimbit garwa wingking saking laladan padusunan Beneran Desa Mangunharja Kecamatan Jatipara kinenah ngaturaken menggah wosing gati lekasing sedya pisuwanan ing ari kalenggahan punika. Ananging saderengipun nglajengaken atur lungung rumiyin kepareng kawula ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsanipun Dat ingkang maha suci bilih lampah kawula sak pangombya. Wiwit saking bale wisma wonten ing katentrepan Beneran ngantos dumugi papan pawiwahan punika wonten ing laladan Nglentreng Taman Sari Jepara kanthi kalis rubeda tebih saking pringgo bayaning marga sahingga saged ngempal manunggal wonten ing bale pawiwahan punika kanthi kalis rubeda nirbaya nirwikara abid. Kunjuk panjenenganipun Bapak Haji Kasino ingkang wirantu sagunging pakurmatan ingkang kongkos pisan lumantar kawula panjenenganipun Bapak Tino Sarimbit garwa ngaturaken salam pangabekti salam takdim mugi katur wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapak Sukimin Sarimbit garwa. Menggah atur salajengipun kepareng hanglarapaken Sekar Cepaka mulya sasele wujudipun calon pinanganten kakung ingkang asesilih Sang Abagus Ahmad Nurholis putra kakung saking panjenenganipun Bapak Tino Sarimbit Ibu. Ing mangke hambuk bilih sampun dungkaping pancakaraning panggih mugi kaudhawuhaken kang serataning ayu Imelda Ayu Nurjanah putra pawestri saking panjenenganipun Bapak Sukimin Sarimbit garwa. Panjenenganipun Bapak Tino sagodrah kulangsa namung paring pandonga suci. Mugi-mugi dawuhipun putra pinanganten ing mangke saged jumbuh ingkang sami ginayuh Basuki ingkang sami kaesti satemah tembe wingkingipun mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wa dunya hadal akhirah amin. Ingkang salajengipun menggah lumarapipun risang pinanganten boten kinanten punapa-punapa anamung minangka tata cara jangkeping apalakrama kirang langkung sauntawis makaten sanggan saha majemuk jangkep ageman sak pangadeg jangkep kalian kusmetikipun kunjuk wonten ing ngarsanipun piranganten putri kangge hancakepi anggenipun ngadi busana twin sarira datan katarumpen panjenenganipun Bapak Tino sagodrah keluarga kepareng ngaturaken ageman emas ingkang acacah 3 popong. Kunjuk panjenenganipun Bapak Kasino ingkang wirantu sagunging pakurmatan datan katarumpen menggah lumarapipun risang piranganten kakung sinartan urun serakah ingkang sampun kapetha wonten ing tata negara saha pakseksen kunjuk panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT Twin kadang-kadang Karang Taruna. Kunjuk panjenenganipun Bapak Haji Kasino ingkang wirantu sagunging pakurmatan datan katalumpen pangombyoning piranganten kakung saha baraya agung saking panjenenganipun Bapak Tino sagodrah keluarga kepareng ngaturaken sumbangsih ingkang awujud redana aji ingkang sadaya kalawu sampun biningkis rapet wonten ing salebetipun delancang winadi menggah tatah saha wilanganipun sedaya kalawu kula piyambak boten kepareng hamangertosi anamung minangka anggerkaken kekadangan ing antawisipun barya agung panjenenganipun Bapak Sukimin menapa dene panjenenganipun Bapak Tino sagodrah
keluarga. Atur sedaya kala wau keparenga nampi sak pari purnaning kawula matur ing mangke. Anaking kiwala hambuk bilih pahargyan prasaja ing ari kalih Katuring ngarsanipun para pinisepuh sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu sinawung ing kabagyan mirunggan dhateng panjenenganipun Bapak Sularto ingkang saestu tuhu pono trah lebda ing karya ingkang sampun kepareng hangaturaken menggah wigatos sing perlu rawuhipun wonten ing kalenggahan menika minangka talang basa saking panjenenganipun pepundhen kawula sepuh Bapak Tino sekalian Ibu Waryanti miwah pangombyong ingkang mijil saking laladan lingkungan beneran Mangun Harjo Jatipurno kepareng kawula hanampi pangandika pasrah panjenengan minangka talang atur saking pamurbaning pawiwahan inggih panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti anamung saderengipun kawula hananggapi pangandika pasrah panjenengan tan katolompen sumangga nuwun tansah kita dherekaken ngunjukaken puja puji dalasan syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Iki hawit sekadaing nikmat rahmat so hidayah ingkang tansah kaparingaken dhateng panjenengan sedaya dalasan kula ngantos ing wekdal menika kula panjenengan sami saged nyawijaken cipta rasa karsa wonten sasana kabagyan ingkang ginelar dening panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti. Pramila tan wonten atur kejawi waosan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Sularto ingkang satuhu lebda ing karya sampun ketela cetholan trawaca menggah pangandika pasrah panjenengan minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Tino sekalian Ibu Waryanti ingkang angka sepisan angaturaken salam taklim. Pramila saking punika kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang salajengipun minggah wigatos sing perlu kepareng hanganti calon temanten kakung pun bagus Ahmad Nurkolis putra jalu saking panjenenganipun Bapak Tino sekalian Ibu Waryanti ingkang sampun kinantenan syarat srana jejangkeping Apolo Krami ingkang sarwi jangkep. Pramila wit saking punika lumantar kula panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti namung hangaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun nuntun kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu nyuwun palilah saking panjenenganipun Bapak Sularto minangka talang atur wimbos raya saking panjenenganipun Bapak Tino sekalian Ibu Waryanti keparenga enggal katindakaken adicara dawuh panggihipun temanten kekalih enggal kadhawuhaken kalian putra estri saking panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti pun Roro Ayu Emilda Ayu Nurjana miturut satataning agami satataning adat widiwidono ingkang lumampah wonten ing lingkungan Nglentreng Dusun Taman Sari Desa Jepara Kecamatan Jatipurno. Saklajengipun panjenenganipun Bapak Sularto miwah panekaring temanten mugi keparenga pinarak lenggah wonten papan palenggahan ingkang sampun kasumaptakaken. Sepisan malih lumantar kula panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti namung hangaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan panjenenganipun boten saged hambales karana lair sedaya namung kasunaken mring ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwaos mugi-mugi sedaya sabiyantu pisumbangsih
saking panjenenganipun Bapak Tino sekalian Ibu Waryanti ingkang katuraken dening panjenenganipun Bapak Sularto pikantuk leliru ingkang kalangkung kathah kalangkung barokah. Bepilih mekaten semanten pinarak lenggah wonten papan palenggan ingkang sampun kasumaptaken kepareng hanjenengi daupipun temanten kekalih mugi-mugi purwa madya wusana tansah kalis ing rupito. Mekaten semanten atur panampi kula minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Sukimin sekalian Ibu Parti kathah tunondung kaping atur kula ingkang singlar saking reh toto krami paribasan gunyak ganyuk liling semi mugi diagung ing pangaksami. Pitungkasing atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur kadang pambiyawara. Para tamu sampun tumapak kanthi prayogi laksitaning adi cara serah tinampi ingkang nembe kauni. Salajengipun anut rantaman ingkang sampun karakit tumunten badhe kelajengaken adi cara pangging putra temanten sarimbit. Wondene manut adi cara ingkang punika badhe dipun waosaken pandonga suci dene panjenenganipun Bapak Yatmo. Ingkang punika penjuk ngarsanipun Ibu Siti minangka pangabdi busana para mangke nganti putra temanten putri dhumateng sasana ingkang pinanji. Wahyaning wangsa kala dumawahi kodrat wahyuning judu saking Mandrawa kapiyarsa swaraning Cantaka munyu jroning warih. alamna innaka hamidum majid. Allahumma salli ala tabaina wa li qulubina wa qina salam wa najina min dhulumatil nar wa jibna wa fahisha ma dhahara minha wa batan wa biklana fi asma'ina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina qurrata innaka antal ghafurur rahim wa ja'alna syakirina lillahi muslimin. Allahumma alif baina dan Sidrojan wa baina Nur Khalis Nur wa baina Ahmad Nur Khalis kama alafta wa taqwa atamba hawa Allahumma alikanu ma kama alafta Yusuf wa Zulaikha Allahumma alikanu ma kama alafta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aswaji Allahumma fir lahu ma dunukuma wa basir lahu ma fi tarhima wa brik lahu ma fi rizqina Allahumma sillahu ma dinahuma fa innahu isnaka amrihima wasir lahuma akhiratul lati fiha ma'asuma wasir lahuma dunya lati fiha ma'asuma wajal hayatan ziyadatan lahuma min kulli khair wa tamata rakatan min syarrin Allahumma tubbina fi taisirin kula'isirin innaka yusra kula'isirin anna alaika yusra Allah saluka yusra fi dunya wal akhirah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana wa'atina rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tuhibbul mu'tadin Rabbana a'udzina subhanaka allati walitina wa waj'alna fi dhurriyyatina innaka ilaika wal muslimin
dan lakukan solehin kabidi dan tersunah buka fitum kehidupan terus dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Para tamu cunduk kalian wigatos perlu tumapa ing titi laksana panggih boten manggih saliring rupitu. Sebodo ingkang sami sinedya jejeg ingkang sami jinengka jumbuh ingkang sami kinayuh. Hinayuan dening Gusti ingkang Maha Nasa sinartan sih dharma saking panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng jumuring karsa suka pepuji mangastunggara kaleksanan Sedyatama dauping penganten saribit bidagdo nambut guna talining akrama. Ingkang salajengipun mbok bilih mangke putra temanten sampun kalenggahaken wonten ing sasana minulya kalajengaken adicara salajengipun kaniki adicara adat Widhi-Widana ingkang sampun lumampah ing Ladan Klentreng Taman Sari kalebet Surakarta Hadiningrat kaniki adicara Kospindah kaniki adicara tetimbangan mangke panjenenganipun Bapa Sukimben mugi keparo lenggah wonten sak tengah-tengahipun putra temanten sarimbit. Sabibaripun adicara tetimbangan mangke kalajengaken adicara Kacar Kucur Dahar Kembul saha adicara Sungkeman. Para tamu kawistara panjenenganipun Bapa Sukimben sampun lenggah wonten sak tengah-tengahipun putra temanten sekalian sak perlu nimbang sepinten to menggah bobot bibit lan bebeting putra temanten kekalih sarwi angundan niku dateng ingkang garwa bune-bune coba sawangen to anakmu rak wis bobot bibit lan bebete. Mula aku lan jeneng sira kudu sregep memuja ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan. Murah anakmu tansah pinayungan dening Gusti, uga tansah pinaringan rejeki saka Gusti ingkang Maha Agung. Lan muga-muga anakmu tansah antuk omongan kanggo renggane wisma. Tumunten kalajengaken adicara Kacar Kucur. Ingkang punika kunjuk panjenenganipun Ibu Siti minangka pangabdi saringa mugi kepareng mratitesaken adicara Kacar Kucur menika. Wonten ing adicara Kacar Kucur mengkuwerdi
putra temanten kakung badhe paring guna kaya dhumateng garwanipun ingkang isinipun kacang kawak dele kawak beras kawak duit nggih kawak ingkang badhe katur dhumateng ingkang garwa. Wondene mangke Gunakaya badhe katitipaken dhumateng Rama miwah ibunipun putra temanten putri nggih panjenenganipun Bapa Sugimin. Paripurna adicara kacar kutur kalajengaken adicara dahar kembul ingkang punika kunjuk dumateng para kadang kaneman ingkang sampun kapiji hanganti sekul sekul rendeng menika sekul saking sasana pagedungan dumateng sak ngajenging putra temanten mangke ingkang kepareng pratitisaken panjenenganipun Ibu Siti. Para tamu kawistara putra temanten saribit badhe dahar kalian Kang Garwa sesarengan daharipun putra temanten Kabiwalda Ungling Ladrang Sri Widodo.
Wijana ajeng ayatimen lastari widodha rujak jeruk sapincuk gota mbawatuk Saderepun adicara sukeman kalajengaken langkung rumiyin pambudhing gawan saking keluarga pengantin kakung saking panjenenganipun Bapak Tino Ibu Wuryanti Nggih kadang pisan mugi keparenga jumeneng wonten sak kanan kiringipun putra temanten